Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali lagi di video kita Gus Bondo Sukmo. Kita berada di Desa Blimbing, Jombang. Saya berada di sarean atau petilasan atau makamnya beliau, namanya Mbah Poleng. Di sini kita ketemu sama masyarakat sini, nanti kita tanya-tanya sama beliau seperti apa. Mungkin nanti sedikit ada midunisasi atau uka-uka, tanya sama beliau di sini ya. Saya sedikit tadi ditamoni sama mbahnya, saya sedikit melihat makhluk astralnya seperti ini, orang tua yang sudah bungkuk, dia pakai sorban atau pakai udeng-udeng, tapi udeng-udengnya pakai seperti kain. Bungkuk, dianya udah tua, mungkin umurnya udah ratusan tahun, seperti itu. Orangnya kecil seperti saya, bungkuk dan berpakaian ya adatnya orang Jawa seperti itu. Nanti coba kita uka-uka atau mediumisasi atau apa, nanti coba seperti apa. Oke, terima kasih. Assalamualaikum Mbak, dengan siapa? Pak Abbasori. Dengan Bapak Nur Ajis. Dengan saya Gus Bondo Sukmo. Saya ketemu sama Bapak Abbas, Insya Allah pengen tanya-tanya sama beliau Mbah Poleng yang membabat alas atau yang membabat atau yang mewiwiti Desa Blimbing, Jombang. Coba nanti mediumisasinya seperti apa, kita tanya-tanya sama mbahnya. Oke, monggo Pak. Ya. Boleh. Pripun Mbak? Mbah Poleng niku sejatosipun sinten? Aku rahasia. Orang tapi dulu. Iki rahasiaku. Pun pirang atus tahun wonten mriki, Pak. Tuang Mbak. Kek zamane napa niku? Mataram napa Majapahit? Sak matene Majapahit. Jenengan kiambek napa kalih sinten, Mbak? Iki sak keluarga nanti. Lah niki kok di napa niku enten makam utawa kok namung setunggal sing klingune kok mboten ketinggal, Mbak? Dateng pundi niki? Itu orang urip makane. Maksudnya pripun kok mboten diuritaken niku?
sing dituduhno nek siji aku. Jejak akeh iki anak-anak bojoku. Pun ketutup sedanten nggih. So, Jenengan Mbah Poleng napa hatemnya Mbah Poleng? aku roh karine. Oh, nggih nggih. Ada pitutur napa, Mbah? Damel masyarakat utawi damel kanca-kanca mriki, Mbah? Urip iku sing temen le, sing jujur, supaya selamat. Ngono ae. Oh. Ah niku wau sing kula tingali niku wau sinten, Mbah? Kok enten tiyang sepuh bungkut niku jenengan napa sinten, Mbah? Napa rencange jenengan? Iku ana sing teko. Aku ora kenal. Boten dugi. Saking pundi niki? Teko kidul le. Oh, ngoten. Kok enten tiyang niku wau. Neko ngoten nggih. So, Derek kula ta, derek jenengan, Mbah? iku sejatine ya pelindungi arek iki le. Arek niki sinten? Oh, sinten sampean? Sinten, Mbah? Aku korek. Iku mau Surabaya. Surabaya. Wonten sareane napa? Penguasa alam semesta iki le. Teng pundi? Aku Surajaya. Penguasa alam semesta iki. Mun dados malih niki. Ya, Lho. Teng pundi, Mbah? Assalamualaikum. waalaikumsalam. Teng pundi niki? Aku nang alam semesta kabeh iki. Sing jaga alam semesta. Namine Surabaya. Surajaya. Kula Gondo Sukma. Ya, Lah enten napa, Mbah, mlampah mriki wau? aku deloki putuku iki. Sing sinten kula napa? Oh. Ana apa? Tak jaga supaya selamat. Oh. Kula mboten dijagi, Mbah. Kabeh Oh, lah ngoten gendang. Ajeng transferin apa, Mbak? ya wis mlaku sing apik le. Oh, nggih. Ojo ndadekno rusake alam iki. Aku gak trima nek ngrusak alam iki. Oh, nggih. Jogon sing temen. Oh, nggih. Kalih putune jenengan, Mbak, nggih. Kula mboten nate ngrusak alam, Mbak. Yo apik iku. Lah, jenengan tingali pirsani teng pundi-pundi mboten nate ngrusak. Kula jagi. Ah, nggih. Sampai ngrusak alam, gak trimo aku. Ah, nggih. Teng mriki enten pusaka napa utawa gaib napa mawon, Mbak? Akeh. Kawujud napa, Mbak? Kamu wis akeh lah. Oh, pusakane napa, Mbak? Peninggalane Mbah Poleng niku napa pusakane? Sosok. Keris niku. Nggih. Wonten apa malih? Wis iku ae le, ojo akeh takok. Aku gak seneng. Oh, ngapunten, Mbah nggih. So, Oh, nggih. Ya pun, mboten mawon. Matur suwun, Mbah. Assalamualaikum. waalaikumsalam.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa neh iki? Ya sampurna. Loh, lah kok mulah malih. Piye maksude iki? Ya ora apa-apa le. Aku ngajeng manggon nang kene. Loh, lah kok kemen. Tepang kula mboten, Mbak. Roh, Sapa Jal? kondo Kusuma. Wah, Kondo Sukma. Oh, balas semua. Iya. Keliru. Kusuma. Kondo Kusuma lak kono, kulon ngono. Enten apa, Mbak? Kok dugi mriki niki wae? Oleh aja aku manggon nang kene. Enten dawuh napa, Mbak? Enten dawuh napa? Ora. Remen ta mboten kula sawani, Mbak? Sing dadi sinten mawon, Mbak niki? Kuntilanak. Itu kowe iku. Mak. Ojo dirusuhi. Iku wis Sing ngrusui sinten? Pak Nur niki sing ngrusui paling. gak. Iki apik. Ngawanya aku berarti Mbak sampean. Yo, Nanya aku berarti. ora. Lah kok teng mriki jenengan piyambakan apa kalih boloe? Aku akeh le sing jago iki akeh tapi aku. Lah aku ora diwangi njogo. Wah, Aku ora diwangi. awak wis sing jago yo wis ono lah. Sopo? Akeh. Oh, oke. Sopo kok? Oh, Sejarah pripun, Mbak? Mbak Poleng. Ah jenengan sing jagi mriki ya. aku jago iki le ora jago iki. Kok sandange njogo mriki. Ah, jago iki aku. Kula sire sing njogo mriki ya. Ah, Jenengan budhakaken sing njogo mriki, Mbak. Kula pengin tepang. Dan budhakaken ngopi. Banyak yang datang. Rayu, Mbak. Rahayu, Sinten panjenengan? oleng. Oh, tenang. Ro kula, Mbak. Ayo, le iki le kok anu. Iya. Aku mari lapor kene. Batur suwun. Rusuh, Mbak ngancene. Rusuh. Mbak Poleng ku senengane udut. Udut tak, Mbak? Oh, gak enak. Udut kayak minyak ya. Seneng tak gak ambune? Disemetne tak nyemet dhewe. Oh, semetne ya. Tapi tak takoki lho ya. Amin, Mbak. Weh, seger no. Enak ora? Nih, jelas no. Sejarah Mbak Poleng iki piye, Mbak? Kok iso nang kene terpentil iki? Aku mlayu narene le. Dikejar-kejar karo wong. Wong niki sinten Blondo ta? Warok-warok liyane iku. Oh, terus jenengan singgah mriki. Oh, Keluarga ku kabeh nang kene. Tak samarno oleh. lah asline sinten? Wah, iku rahasia le. Lah kok pelit wis akeh rokok ya, pelit.
Moh, sampai keruan sopo ae. Sakai rokok, sakai minyak barang kok. Enak. Mbah, sampeyan melok sapa, Mbah? Melok sapa saiki? Melok sapa? Kok piye melok? Melok sapa? Melok aku ta, Mbah? Gak tau pedol. Duwe pusaka apa, Mbak? Cok takok suka lek Pusaka apa posuka? ki opo. Anu, Mbah. Pitutur ae sing apik digawe kanca-kanca, digawe masyarakat. Iku piye, Mbah? Wong urip Jawa le. Ojo lali karo leluhurmu. Kabeh iku kepengin selamat. Kudu temen eling lan waspada. Ngono rasa iki. Duh, takok titik, Mbah. Sing akeh. Iku wis aku sekali. Ngopi ta mboten? Mboten seneng ngopi ta? Kopi pahit. Iki pahit iki. Lagi. Pahit. Seger ta? Ayo. Aja pahit ae. Sing legi kok. Kenal aku ora, Mbah? Terus ini ki mau. Sopo? Kono Sukmo. Putune sapa? Hasan Basri kaya niku mau. Kok Basri? Wah, topo. Pun matur suwun, Mbah. Rawuhe kula-kula jenengan cak medal. Kula matur suwun pun diparingi pirsa, pun diparingi kaweruh. Kula nggih ngapunten mertamune mboten pas nggih. Ora apa-apa. Nggih. Pesen siji ae. Ojo ngrusak alam. Nggih. Ya. Alam sing rusak sinten nek mboten sapator, Mbah. Hahaha. Nggih to. Alam jero apa lan jebo, Mbah? Kabeh supaya selamat. Kabeh. Nggih. Kabeh alamin awake dhewe barang iki. Penting. Matur suwun, Mbah nggih. Yo. Mbah, jenengan mantuk riyin. Yo. Nggih, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. On. Oke, dulurku kita sudah tanya-tanya tadi sedikit intimisasi jangan nyombanya seperti kayak gitu, mungkin sebagai panutan atau pedoman atau wawasan. Ciptakan rasa cinta kita dengan leluhur atau siapapun lah, seperti kayak gitu. Jadi biar lebih sampurno dan mengenal tentang sejarah Jawa, seperti kayak gitu. Oke, terima kasih. Kita akhiri sampai di sini. Nanti kita lanjut ke video yang lain kali. Assalamualaikum warahmatullahi